Dina bathuke sing enong anake bakul tenong mong apa alise kuwi ya Mas sing alis-alis nglirit aduh sayang alis pangeran ayo ran aduh yai benda dina nunggang jaran mong mripate kuwi ya Mas sing mripat sipit coba saurana mripate kus ndi ana tekus aduh yai pendadina seminggu mambu prengus ora atus mong irunge kuwi ya Mas sing irung bangir aduh sayang irung bolong aduh yai 10 dina mari nggo ngewong mong pipine kuwi ya Mas sing duren sajuring coba saurana pipi oh pipine ora dambung kebo giro